Purna lulur sarira welas wadana Sirat Atmaja temanten putri mungging sasana panti busana tumuli nedya parangarsa kakanthi manjing jroning sasana parigyan ing areh-areh Rama dalah ibu panjenengan Bapak Triyanto ibu Endah Puspita Sari kaprasaken sebaganing pahargyan ibu pangadi busana ngalela miyak ing sasana mijil Sang Retna Dayita putri karana kathahipun oce-ocean ingkang wonten ing laladan Mabang Proseker Karangmalang Sragen ngenguwung pindhaning peksi kang kineplokan Cinandra saking Mandrawa. Leng-leng ramyan ingkang sasongko kumenyar nalika kalaning taun 1959 saka Jawa dawange Windu Kuntara mangsa kaping 7 tegese mangsa kaping 7 jer lajering bebrayan mugi tansah sinawung antuk pitutur pitulungan pitungkas pitutur kang luhur mongko kang kasanepa wonten madyaning sasar parigyan wonten ing padukuhan Lemah Bang Proseker Karangmalang Sragen duk nalika semono ana bale wisma mapan sak madya Tirtasari prasaja parandene sunarehan wae awit randening wewangunan kang pinanta ponto pepandaning sarwa-sarawi tinata turut runtut tanpa momok kalamening mangke kinarya adanging sasana suka sinten ing mangka dadi gununganing carita putri kang dinama-dama putri kang ginadang-gadang wiwit alit dina logala benjang diwasane wawi mendem jero mikul dhuwur mring asmaning wong tuwa putri kinasih saking panjenengan Bapak Triyanto Ibu Endah Puspita Sari Tanulyan Rara Dena Citra Selviana Ahdimadya Kebidanan kang wis kepareng wenang binija krama dhaup lawan satriya wibawa ingkang saking Gebang kota Gebang Masaran Sragen Tanaya Jayu panjenenganipun Bapak Suparno Ibu Sukinah inggih Agus Kukuh Dwi Untara mongko jroning sasana suka kang wis kepareng pinilih dina kang utama sasi kang wis nyawiji wektu kang tinemu karana anut jangkaning dina dawah satriya wibawa dinten Respati Jenar Panci Enjang minangka pambiwadaning Sri Kaparigya temanten kinasarimbit dupi wis nyapurna nglulur sarira ngulas madana Sri Kapahargya temanten putri Rara Ayu Selviana Ahdimadya Kebidanan ingkang mangka samapta arsa kakanthi mijil saking sasana Paswangi ing areh-areh Rama Ibu panjenengan Bapak Ibu Triyanto
ingkang sinartan teteken kawicaksanen pepayung budi rahayu murid rahayu kang tinemune skala tanemanggi sarkara-kara kaprasaken sembadaning temanten sarembit ibu pangadibsana mongko kang arsa kabiwadya kadang sentana putri samapa miyak korening sasana panti bisa mijil sang reta dayita putri dampyak cinandra tan mantra-mantra titabu jangkara prasasat apsari kaswargan tumurun ing madyapada melok ing wadana sumular gilar-gilar kaya kentrana bilabar rinengga busana ing sarwendah dasar Sriat Mojo temanten putri Rara Dena Citra Selviana minangka mustikaning pahargyan wonten ing sasana ari kalanggahan kabiwadha kadang sentana datan malang tumulik pendeningen Bapa Triyanto dalih bugine kepareng sinartan ananuntun paring kedating panembah meminta maring purbaning Gusti ing Kemahanasa semenggo kepareng tumanggaping cipta sasmita sembaganing teman sarimbit ibu pangadibsana gene kepareng tumuli angacarane badhe miyos sing Sriat Mojo temanten putri saking sasana panti bisana ngambar gondo arum ing mijil saking selos laning sasana panti bisana nengging sasana Sri Pawungun amaringi badhe miyos sing Sriat Mojo temanten putri sak marga-marga dene kepareng lumaksana Bapa Triyanto dalah ibu meminta mring purbaning Gusti ing Kemahanasa minangka jejering sepuh dene kepareng arsa ambiwada putra maharging siwi jumanggah ingkang mangka datan wegah pambiwadaning Sri Kapargya temanten putri saking sasana Tepaswangi daya-daya riwes nyuprapteng madaning sasarwargyan umpama jenenging Prameswarinata ya kakanthi minggah mring indak-indakaning Sitinggil Dinaturata ingkang ngalambaran babut perang kedali sinebaran sari-sari Ginanda Pidha lisah cepat kasturi manggung ketanggung Jaka Paloro ring samying ampil Upacananata banyak dalang sawung daling arda walipa kacemas dewi panggokeng sariwarna kinebutan patah sakembaran kang mamilaring manyura pindaning Betari Walujenge Jawantah ingkang ngarsa andum kabagyan linangkung dumateng Sri Kapahargya temanten kinasarimbit kaladu ing pangkurumpaka Sriat Mojo temanten putri nganti kaya gambar winangun kaladu ing pangrumpaka krana mijilnya Sang Retna Dayita putri saking sasana Tepaswangi nganti kaya gambar winangun Cinandra saking Mandra lumadi lumaksana daya-daya ing kepareng arsa ambiwarda jengkaring Sri Kapargya temanten putri saking sasana Tepaswangi samapta mungging sasana pargyan
kautaman sedaya Mbak Lu ombak ing samudra kae ana bele lumo bale lumut hambra genggeng tansah denceng-dencengan lenggah samapa ing sasana renenggo bali winanggun sirat mojo temanten putri lulus raharjane sekala tan manggih sarakara-kara